Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalken nami kula Yofi Wahyu Prastyo saking kelas Dasa IPA sekawan absen 36. Kula badhe teng mriki badhe nembang campursari ingkang berjudul Doremi karya saking Nurbayan. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Muga-muga Gusti Enggalo ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Jaman biyen kae mae wis natengan judune mbok yo aja diteruske. Mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora sugih sing ana malah kere. Pomo biyen kowe manut kandhane wong tuwa kin uripmu tansah rekoso. Bendho lan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Domino kiyu kiyu tokele ora metu bendino sambat mumet sambat ngeluh. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Muga-muga Gusti Enggalo ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Pomo biyen kowe manut kandhane wong tuwa mungkin uripmu tansah rekoso. Bendho lan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Domino kiyu kiyu tokele ora metu bendino sambat mumet sambat ngeluh. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Muga-muga Gusti Enggalo ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Leren judi insyaallah munggah kaji. Basa rinengga ing tembang campursari mau yaiku uget tula-tula lan tansah rekoso. Pomo biyen kowe manut kandhane wong tuwa mungkin uripmu tansah rekoso. Bendho lan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Domino kiyu kiyu tokele ora metu bendino sambat mumet sambat ngeluh. Do re mi da do karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni. Muga-muga Gusti Enggalo ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Leren judi insyaallah munggah kaji. Basa rinengga ing tembang campursari mau yaiku uget tula-tula lan tansah rekoso.